Joo, se sopreni on ne. Joo, sopreni on laaja. Joka akka jalo. Joo, vies, lähtö. Salam dari Mas Bawan, Mas Rosikin. Sano wak salam kita titip-titip nore. Salam di YouTube. Profesor ini profesor. Baca. Mau permaisuri kok lah. Ini neng tak kirim nang barang ini tak kirim neng grup yo. Cek akeh iku ne, sing akeh. Iya. Jenenge sapa ku? Wis akeh kok. Kok sing ngolek akeh ngolek. Iya, istrinya. Iki rezekine buat sapa sing ngene. Tapi nek TikTok-e yo ana ta? Ada. Tahu buka. Nah, ini adik ini, adik permaisuri ini. Enggak pasu ini terakhir ya. Masuk permaisuri. Saya ini bakso Kalisari ini, bakso permaisuri ini. Nafis tuh mas. Dita gak saling ya Dita sama Dita. Oh, udah sana kan sama adik Sumitri. Ayu. Si kamar boleh dibuka sih. Boleh san. Monggo rawon. Nggih rawon nggih. Saking keuangan tadi nggih. Macam-macam. Ada kepegawaian, fisik, kepertais. Win Sunan Ampel Surabaya ini. Mantap.